ati didawake apa terus ayo gawane no angenteni sapa sak lilir sak Sri Wahyuni Sri kuwi pari rezeki wahyu ki kewahyuan uripe tansah kewahyan ora kekurangan sandang pangan lawan papan waduh ayo angenteni sik Oke. Gedimen ta suaramu Ngelokor nempian. ya Sak nyandake nggih, Mas. oh iya iya yuk Aku ngenteni to kamu kaya ngentenimu dening wayu semim jroning gelku Daku semua papu jaku alon-alon bae ora apa-apa santai nek guyu tapi ora serak ya Enggak aman kalau lembang. bicara kalau nyanyi enggak tekan ora apa-apa aja banter oper-operan mawon kali Mas Heru nggih oke no ya ya tak jaluk jo citra janji duh masira wong meraati lamun sira dadi ati rina wengi aku tansah anganteni kowe nek pacaran Joko kebanteran lho sek pengaruh ning swara ora aja ngrungokne grum cecer ya sek iso ngeslong itu ngeslot ya kledang kae teko pranyata duanjine datan citra gelang alit welut bisa saumpama aja lali lon-lonan sing kepenak katur para penonton ingkang tak silenggah wonten ing Desa Kemloko Legi aja kemaki tor biasa wae kepret pisan itu aku ngenteni
kaya ngentenimu dune wahyu janjimu tansah sumimpen jroning kalbu duh kusuma papujanku Romong meraati lamun sira dadi ati rina wengi aku tansah anganteni lumrah sinden suarane entek iki lumrah ya ta nek jare emang dilokne Mas Herman ngeslong aku ora tau ya mesti ngunangi Mas Heru suarane entek niku ora tau aku ya yo mergo ora iso ngeslong mung lho nah aku selalu fit to iya eser ra ngombe kok kuwi status ning karaoke karo emotikone banyu crot ya entekno kledang kae teko pranyata janjine datan citra walut bisa saumpama aja lali kaleku tembang menika nggih kula kunjukaken dumateng penonton ingkang tasih memantau lumantar YouTube mugi dadosa saged jampining sayah ngono terus luar biasa besok isih ning Nganjuk neh masih Nganjuk dan sekitarnya besok kari glinding tok besok apa cecak omah banget tok Werungotok Bulak Mojo kanca-kanca njaluk bare rada bengi aja isuk-isuk mergo ya sekolah malam Senin besok iki biasane 3:30 sesuk bare jam piro ya jam 6 lah jam 12 kaya Covid kae lho yo Mas Mio tasih nenggani wonten season gara-gara ya diunggahke sik serampat yuk
aja nganti diresiki ben ngene malah mening, Guys. Oh iya. Wah jan yah menten kok serampat to Kang Petruk. Ora apa-apa. Oh nggih. Karben gugah anu kok sing do. Piye masih semangat Mas Mio? Oh, tetep semangat. Oh nggih, sampun selalu. Sampun dahar. Wong alhamdulillah. Kula bungkus mengki. Waduh. Wo sayang istri, sayang anak. Oh, ngaten nggih. Nggih. Heeh. Padine ning omah ora ngecopne mejijer. Biasane sampean kene iki nek melu wayangan ngaten iki nek nggih kalih garwane ta biasane ngaten kok. Nggih. Niki tak damel anu tasih ngendut, Mas. Lho, apa kuwi? Niki lho. Ngendut. Oh, ngandut. Nggih ya, lah niku lho. Nggih. Nggih, Bobot putra kepinten? Alhamdulillah putra ketiga. Nggih, anakku bagus-bagus. Berarti sing siji, 1 dan 2 cowok. Cowok semua. Insya Allah niki di SPG juga cowok lagi. USG. USG. Kok SPG? Ah, sastra tau bener to aku. Iya, ambek rupane kaya ngene bojoku anu ayu, anakku bagus. Oh, tak kira batang. Boten. Tanggaku lho bagus-bagus. Lho. Sik balenono, gak penak. Lho maksude mestine kesawaban anu Oh. wahyune barokah. Tangga kok nyawapi anake lho. Nyawapi dongane. Iya. Aku duwe bojo ayu ki repot. Lho. Nek tak dekek omah ki engko disuluh tangga. Heeh. Jak tanggapan nggih kerayaan yoga, makane tak kek omah tak kancing. Mbah Kongi sing gambang seweneng nyawang raiku bletot kabeh ki seweneng. Jarine kok nyambik. Anu Mas, sampean mau serampat to? Nggih. Tak golekne musuh serampat. Sinten? Tor munggah Tor. Victor. Nyambut gawe le, nyambut gawe. Victor made in asli Magetan. Weh kok wis tau petuk to? Lah, jenengan dangu to? Oh, munggah Tor. Iya. Wis serampat ya, serampat neh, yuk. Sik. Tak kendangi. Weh, lagi iki. Heeh. Ya CTCI lho iki pian iki. Oh tenan apa ora gamane? Wow. Iki anake Mas Mio iki. Senengane Mas Heru. Au. Oke. Alah. Biyen kelar lho tar aku tar. Saiki kok ndak lemu ya. Wis tau kenal to, Mas? Lho pun tepang dangu. Niki juk jaman dereng netes mun pepang kula. Lho, berarti deket ya, Magetan to? Nggih to ya. Jenengan medine apa Magetan? Medion. Nek sapa Jenengan nek saged nerokne Victor Jegek, Mas. Lho, kok iso ngono? Nyun sewu madhepe mriko. Kula. Nggih, nyun sewu lho niki. Nggih. Jenengan madhepe mriko sikile lurus. Kira lurus. Nah, Heeh. lenggah sikile lurus langsung ngadeg. 1 2 3. Nah, ayo kowe. Iso apa ora? Iso apa ora? Baleni neh. Lah ora iso. Ngadah. Ndodok. Victor
Sikile lega. lurus. Ini lurus. Lurus. Langsung berdiri. Iya, ayo sampean. Sapa ora? Sopo ra? Ya panggang ini sik. Eh, Lah mau Victor apa ora gojelan tangan iki? lu kan sawangen. 1 2 3. Loh. Nah, apik to kaya boneka. Ayo sampean. Delontun. Alah. Panggang gocelan ya. Wah, berarti kalah aku karo Oh, Victor. kalah. Nek aku ya iso. Apa iso? Oh, jelas. Heeh. Lah ning isor. Sekisar aja. Mbok akali ya. Lah aku lho niku duduk sama rendah berdiri sama tinggi. Sip. Luar biasa. Nyun sewu lho. Iya, ya, Nek Ndang. babakan dalang jenengan kan Tok bahanmu. ahli. Ya. Nyun sewu nek Nggih. SDM Nggih. sumber daya manusia niku Ya. jenengan dereng kaluan menang kali Mas Victor. Ojo ngenyek lho, Victory adik tingkatku. Lah. Berarti mau gimana pun tetep unggul aku. Les boten. Nyun sewu, Mas Victor, gunung di atasnya Sarangan namanya apa? Gunung Lawu. Saiki jenengan. Piro bobote Gunung Lawu? Buasa. Iso ora? Yo ora tau ngukur aku. Goblok kowe iso. Loh, kecil. Pinter lho ngenten iki lho. Lho, apa iso? Sapi iki sikile piro? Papat. Jenenge sapi iki engke sapa? Terus mosok wong kenalan karo sapi lho. Iso apa ora? Gak iso. Goblok kowe iso. Bisa. Pinter lho ngene iki lho. Lho, lu jawabe gur iso tok no. Lah nyatane iso. Seumpama ada rambutan. 1 kilo harganya 5.000. Kalau 2 kilo berapa? 10. 10.000. Heh. 1 kilo harganya 5.000 rambutan Mas Dalang. Nggih. Berapa harga rambutan 1 pohon? Nah. Ayo. Iso apa ora? ora? Lah satu pohon iki pirang buah? Ayo. Iso apa ora? Ora iso. Goblok kowe iso. Iso. Pinter lho. Aku Raumu. medun aku. Lho. Ora leh nesu. nesu to ya. Sabar. Lah kok gur iso ngono tok lho. Tani iso. Pentelak pitakone. Sing luwih angel ya, Jal. Engko aku yo ngekeki ujian. Yo. Weh. Sing luwih angel ndang bedhekno neh apa? Ditokne. Jenengan kan kula sawang dalam akhir-akhir ini iki. Aku ya mangono. Oh iya. Dalam akhir-akhir iki kan rodok dekat dengan Oh iya. Terus. nggih. Dadi wong lanang niku kudune kan gemati kalih wong wedok. Nggih. Betul. Nek gemati karo wong wedok sering ngewangi wong wedok anggone teng pawon. Ya. Ngerti abrakan pawon, Mas? Ngerti? Nggih. Sing mburi dhewe nganggo M napa? 10 mawon. Baskom. Baskom Baskom agek siji. Ayo. Oh. Baskom. Alah, baskom Kok agek kemen siji. to? Alah. Mangkok. Mangkok. Tibone Mangkok. Aku jelas iso. Baskom. Iya Iya. ya. Amung siji tok nek aku lah mbok 10 sak drijine sikil ngene. Apa? Baskom. Wah aku itok paling. Ji. Magicom. Oh iya Magicom. Loro. Terus Wajan. wajan N ae. Wajan aluminium. Sotel aluminium, Loh. sublop aluminium, kenceng aluminium. Wah. Alah. Raimu aluminium. Ora nesu keletan to. Ora oleh nesu innallaha ma'asobirin. Iki nggo pancingan sik. Wah, lah iki seneng iki. Iki dhuwit berapa? 5.000. 5.000. 5.000. Wah, lah kok wis ombo, Mas? Kok apane? Kok ombo pinto, Mas? Kertase lho ombo. Iso njumuk dhuwit 5.000 ning isor iki blangkon tanpa nyenggol blangkone tak kei 1 juta wae. Ayo, sampai di sana, Mas. Wah, lah kok Njumuk dhuwit 5.000 ning kene ya tanpa nyenggol blangkone. tanpa nyenggol blangkon. Oh yo ngono. Ayo. Kangelan. Kowe tanganmu sing cilik. Ora iso muter kowe. Alah, kowe kok malah Ora mlebu iso. jero blangkon. Ora Malah iso. dadi kuro.